Maksudku wingi yo mong. Sik salah ki wong lanang. Masalah ora ono, Mbak. Salah ki ra ono. Masalah. Oh iya. Ora ono, Mbak. Masalah ki wong lanang. Nek wong wedok ki Mbak salah. Oh, urung mesti nyapane dalang iki lanang apa wedok? Iya kakku. Lah gini kok yu? Kudune Kang Sop ora Yusuf. Apa kowe? Aku yo gak kalah no. Iki karepe mau nyemoni aku, sing salah wong lenang mergo aku kleru apa ora anjur tak kon minangkane iki ora ning dheke yo aja kleru aja ngono. Wong lenang iki apa-apa sing kajibah wong lenang ora presiden lanang. Heeh. Ndani. Coba. Ya semono lah nek wong lanang ora ana wong wedok sing nglahirke sapa? Lah arep lahir tok kuwi nang sponsore kowe iso lahir apa? Aku tak rewangi doping lho iso lahir kayak gitu. Sik si Doniken ki yo anu golek ora gelem kalah. Kepiye? Lho nek wong lanang lanang karep nyetak ki ora nek gone rek kepiye? Aku ngono wis dalan. Ah nek aku ngono wis apal mos ora takon. Iya. Sampeyan yo aneh-aneh. Jare ora. Ora kepiye? Kadang kala kan terbuka dengan sendirinya. Wingi tak WA ribu teman. Wah ora nang apa-apane ngono kayane. Kayak iki aku wis ngerti apa-apane. Iya. Ana sing rondo ora kira-kira sing rondo lupa ngono to. Onten, onten lha niku. Ampun to senengane. Dirubung siden. Wah nggih. Wajibe niku. Kok kira-kira ya wis wani. Wantun. Yo, wis tak tukake. Ora apa-apa ya. Aditari ya, ya aku muni wani, wantun. Iya, iya, betul, betul. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Iya. Wontene awake dhewe. Ayo ngutahke apa kuwi, Ro. Alhamdulillah ya pancen regeng tenan kahanane. Iya. Iki teko nang wayah limbukan kanggo awake dhewe ngasu. Oh iya. Endi anakmu limbuk? Oh iya sih. Nduk rene le cahayu. Apa, Pak? Wah. Iki suaramu kok ngungkuli bapakmu. Ayo bedhe. Ha iki ngene, beng iki awake dhewe ditimbali sowan ana ing tlatah Kalurahan Karangduwet. Ho-ho. Kapane won palian Gunung Kidul? Ho-ho, wigatine. Wigatine beng iki ora liya ya kuwi adicarane dalam rangka bersih desa. Utawa Rasul Kalurahan Karangduwet kapanewon palian Gunung Kidul. Heeh. Awake dhewe lan bapakmu ditimbali ana ing kene. Ana ngersaning para warga ing Karangduwet palian kene. Wo ngono, Mak. Heeh. Ya alhamdulillah, Nduk, bengi iki awake dhewe nggawa kanca sak rombongan komplit. Oh iya. Ya mongko aku ngrasa saka Gun Saron iki kok kaya ana sing gotang. Gotang kepiye ta? Sayangku cintaku juang nendi? Lah ya ana wayangan dhewe aja digoleki. Waduh. Mongko le iso marayaku seneng kono ki mergo le ndumble.
sajake kok nek dinggo ala koyoke apik. Apik dengkule. Mek iki sok aneh-aneh ora ayo ora aneh-aneh ngono kuwi. Aweke dhewe karo ibumu jurung pamuji. Hooh, Pak. Heeh. Ya jurung pamuji muga-muga kanthi anane diadani ya kuwi. Bersih dusun iki apa utawa bersih desa kalurahan Karangduwet kapane won palian iki. Gusti Allah tansah berkahi. Amin. Amin. Ya. Tansah maringi karahayon panene melimpah kabeh hasilnya apik kabeh. Iya alhamdulillah muga-muga amin sing dikayo ya mung kuwi. Iya mergo iki wis mongsone pepanenan. Iya ya muga-muga ya awake dhewe jurung pamuji para warga sing mapan ning para tani sing mapan ning Tegal kepanasan tandurane panem dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Amin. Para warga sing padha duweni pakaryan utawa jejiban ya sing pengusaha ya sing dagang ya sing wis serba apa wae tansah pinaringan laris rahayu tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Ya para warga sing dadi pegawe ya muga enggal mundhak derajat lan pangkate. Amin Pakmu. Iya. Matur sembah nuwun awake dhewe ya ngaturke panuwun kana kersane Bapak Lurah Karangduwet kene dalasan para perangkatipun. Heeh, matur nuwun banget wis nimbali awake dhewe sak rombongan dene awake dhewe sowan ana ing Karangduwet iki wis sing ping pindho. Wah ya. Taun wingi urung ngasi taun wingi kaya wong urung ana setahun wis nimbali awake dhewe meneh. Ayo alhamdulillah berkahe Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah amin. Ya pancen ngono. Wah tau apa rikala awake dhewe sepisan sowan mrene. Iya. Diudani laron ning ya alhamdulillah kae kanca-kanca yoga do buntel entuk sebondotan tekan omah diceplok ndok. Ha iya. Enak banget kuwi ayo mulane kuwi. Heeh ning alhamdulillah bengi iki diparingi terang ora ana alangan apa-apa ya sing disuwun wiwit purwa madya lan pusana tansah pinaringan lancar. Amin. Ya sing disuwun ngono. Heeh Mak. Heeh. Awake dhewe sowan mrene nggawa sinden pira? Eh iki ya sindene komplit sing digawa. Oh iya. Mangkat kabeh. Mangkat kabeh. Iya. Oh ya, Mbak Yuku Tarni eneng ora eneng. Oh ya, arep pajak nakal kae. Jaen, jaen. Nek isih gelem jaen. Nah iya. Kudu gelem. Senengane ora. Haah. Atur wilujeng rawuh dumateng Bapak Panewu Palian, Bapak Ndan Ramil, Bapak Kapolsek kalian sedaya anggota dewan ingkang lenggah ing Karangduwet. Ugi dewan kebudayaan Papanewon Palian. Ugi matur sembah nuwun dumateng lembaga desa mewah RT RW Kalurahan Karangduwet dalasan sedaya warga ing Kalurahan Karangduwet lan Kapanewon Palian. Matur sembah nuwun. Ayo kabeh pinaringan selamat kabeh pinaringan wilujeng. Amin. Ya. Iki mau go Pak Panewu Saptosari uga rawuh mrene. Ayo, ayo. Matur sembah nuwun tenan. Heeh. Njure iki arep kepiye, Mak? Ha iki rene, kowe lungguh mburiku kene. Heeh. Ono wigati apa-apa Bapak gajian? Iya, gajian. Ha iya. Iki tanggal 6 to iki, mulane bapakmu digaji karo Sinuwun Puntadewa. Ha iya. Lah iki ngene, kepiye? Kandeng iki wis apa awal bulan iya bapakmu terima gaji. Iya alhamdulillah awake dhewe oleh kabar gembira. Apa? Awake dhewe bakal munggah derajat pangkate. Oh ngono. Heeh. Ora dadi iya bar iki heeh. Ora dadi tukang nglipur para warga ning awake dhewe bakal diunggahke derajate. Dadi apa? Ya dadi
abdi kinasihe sinuwun Puntadewa. Ta iki awake dhewe setara karo derajate Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong apa dene Pak Dhe Semar. Oh ya ngono. Heeh. Nek ngono ora ana sing genteni awake dhewe. Nglimbuk cange. Ana sapa? Ya wis mengko deloken dhewe. Oh ya. Mulane iki sedaya warga kula kalian bojo kula Mas. Mas apa lali jenengku? Wah, karang jenengmu ki gonta-ganti. Ha iya. Wis ngatino. Heeh, kalian bojo kula Mas ngatino. Karapanku menrok. Heeh, Mas menrok. Nyuwun pamit. Heeh, nyuwun pamit mobilik. Salam sadangunipun kula kali bojo kula kali anak kula Limbuk. Saos panglipur kalian para warga sedaya nyuwun pangapunten. Heeh, awake diarep diunggahke derajate. Ha iya. Nek derajate munggah ki mesti ya bayarane munggah. Ha iya. Mulane aku ya seneng alhamdulillah ya nak. Heeh, Mak. Heeh. Babile mriko wangke wonten penggantine. Heeh, ana penggantine. Sopo? Wis dinteni kene wae. Ayo iki awake dhewe budal. Ana ngersane sinuwun Puntadewa kae mau sowan ning Karang Kadempel. Iya. Iki awake dhewe kudu tunggu kana negara Ngamarta aja ngasi ana apa-apa. Ayo, ayo tak derake. Tak bukanane celuk iki gendinge kudu klasik. Eh, jebol kae sing tak anti-anti. Pisanan metu kok gugup.
mongko dawe mase aku kon metu ijen dhewe ana. Ah ngrepoti wae. Iki ya sinuwun puntate wonten tak ngunggahke derajat karo limbuk cangik dadi aku sing genteni neng kene ya ora dadi ngopo. Nderek tepang Pak Pusdaya nami kula TV. Kula saking Klatah Bonjong nggih matur sembah nuwun. Dalu niki kula kajibah wonten ing kalurahan Karang Duwet mriki weh wau wonten rencange. Kula pun di dawuhi kalian kala wau saking mase panitia kala wau dawuh bilih. Panjenenganipun Bapak Lurah badhe paring nugrah paring sambutan wonten ing wanci limbukane gandeng limbuk cangik wis do lunga ya iki ganti aku. Mbok apa wis mengko karepe sing do arep jenengi. Nggih iki ya tak sepotane Pak Lurah supaya ne tindak ana ing panggung ya paring seserepan kanggo para warga lan kanca-kanca wiyaga. Utamane kabeh para warga yang telatah kalurahan Karang Duwet kene matur sembah nuwun. Iki wah janus aku gelik-gelik dhewe nang kene ya ora dadi ngopo. Sing penting aku wis dibayar karo mase ya ora apa-apa alhamdulillah. Tak sepotane metaraman monggo Mas Roni nek ajeng tutuk-tutuk ngangge nuwun sewu tutuke jenengan dhewe. Arek ngono. Monggo Pak Lurah. Sing sedul mbah bau. Kira ya guru ngepreng to sampean. Ana sing tak atur iki Pak Lurah lah kok sing teko sampean. Ngapunten. Ngemban amanat. Oh iya. Kula niki sebagai ajudan. Oh iya. Ajudan ora nggo kopere ngopo? Sederengipun. Kula minangka sesepuh ingkang nem-nem. Sesepuh ingkang nem-nem. Aduh guyu iki lurah malah merenges. Ayo Pak Lurah ya kuwi to. Nggih, dados kalih pun wungkus. Wah ora dadi aku dadi lurah. Senengane ora. Sik ditimbali iki Pak Lurah kok sing maju jenengan. Ha iya, wah senengane ora. Kejane ya kepengin pas. Kepengin dadi lurah neh. Pak Lurah iki paling mboten nggih ngeten iki lho, piyayine gagah gede dhuwur. Pak Lurah yang selalu aktif. Ha iya, kajenge kersane paring pangandikan. Nggih, monggo Pak ngapunten bojo kula. Ha iya. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sencangen sik kuwi lho. Terus pundi Pak Bu kabare? Alhamdulillah sehat Pak Lurah. Sehat? Sehat. Sekali lagi, sehat. Sehat. Semangat. Semangat. Semangat Pak. Tetap semangat. Iya Pak. Alhamdulillah. Jamaah. Iki bayangan iki. Monggo Pak. Sedaya pepunden kakung semawon putri ingkang kula pepeni. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, Bapak Penewu saking Penewu Palian ugi Penewu Saptosari ingkang kula hormati, Bapak Ndandamil, Bapak Kapolsek ugi ingkang kula hormati, Bapak Ibu anggota dewan ugi ingkang kula hormati, lan sedaya warga masyarakat
dari Sabang sampai Merauke. Nggih. Ingkang bejo mulya. Alhamdulillah. Puji syukur mugi kunjuk wasun karo dalam Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dene ing dalu menika kita makempal wonten ing papan mriki kanthi rahayu wilujeng boten wonten setunggal punapa. Amin. Bapak dalang sak rombongan kang hormati rada kelalen. Mbah napa napa. Baut sing biyen tak idak-idak wilahan. Kuwi sing sakniki tak hormati. Bengi niki acara Rasul. Nggih. Rasul bar panen. Nggih. Sing ten riki ngaturaken syukur wonten ngasta dalem Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dene kolomben ledo nenantur kaparingan sae awayan alhamdulillah. Jamaah. Terus bengi niki syukuran. Nggih. Acara wesuk wis senam, terus niki wayangan sesuk sore kirap. Wah, luar biasa. Lah nopo wong duit wis garin njaluk karo DPR nah. Niku kok. Bener. DPR siji watone nyepuluh wis genah iso tak nggo nanggap dalang. Lah dadi ten iki alhamdulillah berkat kekompakan kan persamaan warga masyarakat Karang Duwet sedaya saged sae lancar mboten wonten rubeda punapa-punapa. Alhamdulillah wa syukurillah. Isa lajengipun kula iki ngaturaken matur nuwun dumateng sanak kadang sing seking jaban tlatah Karang Duwet. Niki kula wau ana sing saka Krambil Sawit. Wah. Saka Madang, saka Pracimantoro men iki teko. Luar biasa. Tepuk tangan buat semuanya. Kula nek arep kampanye jane gampang ngundang Mas Yusuf wis genah iki kan. Ulang wis jelas. Kula dukung. Ning gandeng kula niku ora rak nyalon. Wis tak istilahnya tak syukuri mawon. Nggih. Wingi nanggap sing taun wingi dilalah dalange ngantek dirubung laron. Mesake kula. Mesake. Ning yo ora apa-apa yo Mas Yusuf yo. Lah mboten napa-napa. Pancen kahanan. Tapi alhamdulillah dadi begini iki ora ana larone ning dirubung siden. Wah nggih. Wajibene kok kira-kira ya wis wani. Wantun. Yo wis tak tukake. Ora apa-apa ya. Adi tari ya, ya aku muni wani, wantun. Iya ya, betul betul. Matur nuwun Mas Yusuf, dados ten iki bener-bener luar biasa. Nggih. Atasi bocah iki sore tanggep urung ilang pupuk lempuyange. Tapi luar biasa tenan. Tepuk tangan buat Mbak Dalang. Wilo ten riku monggo mbok menawa putra wayah ingkang kang kuwana bakat seni ora sah dadak sogorungi kaya wau wejangane Mbah Dalang wau. Wau ngajeng nalika Mbah Semar ngendika sik merna-werna. Nggih. Ya aja dipirsani bocahe piyayine ning pituture sing luhur. Niku. Niku kemawon ingkang perlu kula aturaken dumateng Bapak Ibu sedaya, gandeng sesuk niku tahun politik termasuk saniki. Nggih. Mumpung niki ibu anggota dewan yono Pak Dewan yono kula matur pindah dumateng sedaya warga masyarakat. Ojo nganti golput. Tetep manggunake hak pilih panjenengan. Nggih. Sepisan. Ping pindune najan to beda-beda gendera, beda-beda klambi, beda-beda pilihan, tetep satu rukun ojo nganti do eker-ekeran. Nggih, luar biasa. Dadi tak suwun tetep kondusif. Nggih. Dadi pesta demokrasi sesuk niku ojo nganti diwarnani kanthi bab-bab sing kurang prayoga. Niki panyuwun kula dumateng sedaya sanak kadang ingkang rawuh wonten mriki. Mugi-mugi mawon pesta demokrasi aman, tentram, damai, tidak ada apa-apa. Amin. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Wah, ya. Niku mawon pesen kula dumateng sedaya warga masyarakat, terus esuk-esuk sing ibu-ibu dicepakke pupure sing rada kandel menurut anu. Nah. Siap-siap jam sing...
10 esok siap-siap dandan. Nah, gue. Ben ngantek do menor-menor rawowo. Masuk. Bejane bapakmu, Pak. Lah saya tetek tak nggo tuku talek. Niki mboten apa sing mending happy, sing penting seneng. Ora usah susah-susah kaya sing dinggarake Pak Dalang wau. Ora usah susah-susah. Nek pantin jadi rezeki ini mau lari kemana pasti dapat. Matur nuwun. Mbok menawi anggelo matur kirang pas lan mboten ucap prana dumateng Bapak Sedaya saestu. Kula ngaturaken nyuwun pangapunten ingkang saageng-ageng dun. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten nganu nggih, rasane boten pas nek boten berkahi rakitan setunggal lagon. Pak Lurah amit sewu. Kula boten men sewu. Nyuwun berkahipun boten ketang setunggal kalih lelagon. Biasanipun ngoten. Nggih tepuk tangan kangge Pak Lurah. Wis arep dibleseti karo si anu iki. Mbah Baut iki aku. Oh, rawowo. Siap-siap nggih, Pak. Lagonipun kapan meneh kang ngrasakake kesempatan iki kaya Rondo Kempling. Rondo Kempling. Oh iya. Ana sing rondo ora kira-kira sira lupa menawa. Onten, onten niku. Ampun to, senengane lho. Makmu. Iki kon ning lagune aja Rondo Kempling. Lah terus ora pas karo suasana. Diganti? Kawontenanipun Bapak Lurah kan. Berarti lagune Dudo Kempling. Seneng hani kon. Ora. Ngapunten nggih Pak Nyur. Ora neng kene kapan meneh aku. Ora apa-apa. Kula ngoten niku. Yo, yo. Monggo nyuwun pun ngiringi nggih. Lagunipun Rondo Kempling. Rondo Kempling. Kalian Pak Lurah, Pak Budi. Sugeng mirsani lan sugeng midhangetaken. Heh. Pakmu. Apa? Ijin aku tak duet karo Pak Lurah. Ora masalah. Mbah Baut rene yo, Mbah. Aku iki sak-sake wis masuk kene. Iki malah ragate sepele. Hey, amit sewu Pak Lurah. Modal geliga masuk. Yo melu joget kene dampingi Pak Lurah. Tidak pundi, Mbak Ayu, pada tidak pundi. Tapi ngaren, tidak wae ora numpak taksi. Kente ada napa? Dewean, nopo boten wedi timbang nganggur, monggo kula rencang. Niku Pak Lurah, niku gara-gara jenengan rangkul bojo kula kempule pedhot. Niku dereng sing pedhot kempule bojo kula. Sing omah maksude. Kudune ki jenengan ngene lho Pak ngene. Nek aku ki bojomu ki ya bener bojomu. Eneng omah bojomu. Ning nek panggungan ngene ki ora usah nesu. Lah masalah bojomu ki nek panggungan ngene ki milik umum. Lah monggo, monggo. Umpung milik umum. Monggo suwene enten panggung mangdo selake nggo monggo. Yo maksudnya ora gek ditawak-tawake tegese iki yo suarane. Aku ki caos panglipur ning marga masyarakat. Yo sing aja senengane cubriya. Ora pas nek kaya ngono ki. Gek jenengan mau entuk piros kok Pak Lurah. Kene nek sing jenenge tugase suami ki menafkahi istri. Ya. Nanti gawis sanggre wong lanang oleh rezeki. Wong senengane aku lek wis bola-bali ngomong nek entuk kaya iki brukno wong wedok, Bro. Butuh rokok. Ora usah ngomong, wis doang aku. Marah emosi ning ndi-ndi sok sesora, sok remesi. Nyatane yo wong lanang ngkris-ngkrisen ora keragatan. Nah aku simpluk-simpluk iki wangun nek taragati. Lha nah, aku kaya ngene kok. Yo aku sing lemu ra apa-apa nek jenengan yo bersyukur berarti entukmu ngeragati aku berhasil. Aku jane lek iso diet ngene iki gur siji kok Bu. Apa? Mangan ati amben dino.
Maksudnya ki ati rempelo. Uduh. Iwak rempelo ngono kae. Uduh. Lah terus atiku ki lho sing tak pangan. Perih nyawang kowe iki. Tanggrene ning panggung milik umum kerangkul. Kerangkul. Aku ki padake apa? Masa kur kon ngrumat tok. Tak tekan ngmakur kari blonyoi remas. Ha gunane bojo apa ning ngono kuwi? Pak Lurah ngendika, sing wayangan wingi Mas Dalang Mas Yusuf nganti paribasane dirubung larang. Wah, kene Mas Yusuf iku ora gur menungso kok. Lah terus kewan pe ngewen kok. Saiki larone ora teko putul sing teko yo. Isan. Weh, wis ora usume putul. Pilu jeng dalu Mas Dalang. Pundi sehat kabaripun? Alhamdulillah. Wah, Mbah Baut saya suwe saya aneh kelambine. Lho kepripun? Lah kowe sprayono wae bareng dingku. Mboten spray. Wah, niki niku berbunga-bunga dalu niki. Seperti suasana hati. Iya, yang selalu berbunga-bunga. Iya. Kau sudah memaafkanku? Belum. Apa tenek berbunga terus memaafkan? Ya belum dong. Ampun kesupen beli Bu Ira, Bu siapa? Bu Eri. Bu Eri. Bu Dewan. Bu Dewan. Bu Eri Agustin ingkang nenggani. Ibu sehat selalu, matur nuwun. Salam Bali kayak gitu. Kok Bali? Neng kono, neng kene wis nari terus. Lah kok iso? Ngene iki nganggo kipas. Kayak iki mergo sumuk gerah. Kok kita nari Bali. Sumuk ora mergo ngene-ngene. Bu Eri, Bu Dewan, Bu Eri Agustin ingkang nenggani Mbak Niken, pokoke salam go warga masyarakat Karangduwet. Mugi sedaya pinaringan panjang yuswa, berkah barokah lancar. Alhamdulillah. Pun lancaraken sedayanipun. Mangke ngersake lagun gugur gunung. Nggih, gugur gunung. Pinangkane wae gampang nek mung gugur gunung kuwi kanca-kanca wis siap. Limbu anyar ki sing dipasang. Meniko iki utuh limbo ya. Fotone sinten meniko? Ayo ra iku dhewe. Paling sesuk nggon aku sesuk. Ning anu kula anu nyuwun tulung sesuk nek dalah kok ngangge anu kula mboten sah ngangge rai nggih. Lah ngopo? Ra kepenak nyawang rai iku dhewe aku. Oh iki gambare Mas Yusuf. Iya, terus. Gek lah sing cewek niku sinten? Benah tuh kinem ngono kok. Eh udi teh. Ayo iki kan nek jane ning YouTube di. Ning kaya sing cewek kok kaya mirip Mbak Mega tuh. Iya, tapi bedane iki irunge dawa sithik. Oh, gampang. Lha ngopo? Gampang dioperasi nganggo silikon. Nanti kaya ngerti-ngerti ya. Ora apa-apa, justru hidung yang pesek insyaallah panjang yuswa. Mergane ngirit nggo nambekan. Sedaya warga masyarakat mriki ingkang mboten uluk salam kula nuwun. Nggih. Nggih, menika bersih desa. Bersih desa. Bersih desa. Mugi kanthi bersih desa menika masyarakat mriki tansah pinaringan ayem ayem toto titik tentrem. Nggih, jumbuh Kang Ginayuh sembodo Kang Jinongko Basuki Kang KST. Mula biasane neng rasul ki mesti ana syarate ana siji. Apa kuwi? Ana kisa. Kisa sing guwadah wudu kae. Kisa tembung kikis utawa guwang soki wisa. Ngono kuwi. Heeh, dadi dienenge bersih desa sedakoan iki guwang Sukerta sing mapan ana ing desa kene. Leres. Nggih, anggere cetha kowe kula niku pinter. Monggo mbok pilih wonten. Mau ya Nona Wala mau. Oh, Nona Wala titipan. Nona Wala iki ya dicoba bareng-bareng. Waos langsung wae. Wonten Nawala. Niki sapa-sapa kalih penonton streaming YouTube. Oh, niki tembus 7,6 ribu alhamdulillah. Alhamdulillah ingkang mirsani wonten streaming sedaya mawon. Yang dari Semarang, yang dari luar negeri juga banyak. Ya, Jakarta, Tangerang, dari luar negeri, Piyungan. Piyungan iki ora luar negeri. Ya. Nek luar negeri Korea. Paling ora yo ning Jepang, Cina, ngono ning luar Piyungan iki urung masuk. Piyungan yo urung masuk. Aku mentok yo kurang Piyungan kono kuwi kok dadi hukum luar negeri kurang Piyungan. Piyungan. Iki wonten Nawala. Sugeng dalu Mbak Cange, kula Pak Supri Jeruk Sari nyuwun gending pepele. Nggih. Utawi grojokan Banyuwangi. Grojokan ra grojokan. Gending menika kula kintunaken dumateng Pak Suroyo kalian Pak Agus. Nggih. Pegawai rumah sakit. Oh nggih. Ra mari-mari to rumah iki. Pegawai rumah sakit kali simak mulusan matur nuwun Pak Supri Jeruk Sari. Nggih. Menika katresnanipun saking Pak
Supre jeneng Sari matur nuwun nggih. Sembahan. Iki dicaoske kula niki. Nggih, anje wong niku asine kula mung sebagai. Oh nggih, matur nuwun. Tak kira ngopo, Mas? Pak, Pak. Tugase jenengan nek kuwi kudu tenaga luwes. Nek ngejoki ya tugasmu. Aku malah anjur ngejoki ngono kuwi. Ya Allah. Ma, Pak, Pak, ora tekone unggah, no. Masak teko pegang teko. Angga menika ingkang pun dirungi, ingkang pun dirungi, ingkang pun kersakaken Bu Dewan gugur gunung gotong royong. Iki ya kuwi ya didhisikke terus iki ana Langgam Muyung saka Pak Agus Surahmat Kota Baru Banjarmasin. Oh nggih. Nalikanipun wonten TBG ning ngersakne iki Banjarmasin Lor Piyungan. Banjarmasin. Awak Lor Piyungan. Lah pas kula mung riku niku. Ya wis kono. Ajeng medhun niku pun wedi kula. Dalang badhe Pak Dalang badhe nyumbang lagu saking Mbah Jambul. Golek lagu dhewe. Oh ya, matur nuwun mengke kasenge minggah. Nderek kenal disup kula Pak Dimartoyo utawa Sumar nyuwun gending kembang rawe kagem sedulur palian kakung putri. Matur sembah nuwun. Nggih. Matur nuwun. Milu jeng dalu saking kula tlutuh gedang junge nyuwun sesideman matur sembah nuwun niki mau Pak Dukuh Marioto Dukuh Njelok Pacarjo go ngersake sesideman nggih dadi ya sisan digabung sing niki mau masyarakat pamurutan saking Bu Dewan nggih gugur gunung sareng-sareng gugur gunung masa wong loro ya bareng-bareng ya bareng-bareng gugur gunung wong loro tok ya berarti wong loro kudu dikira arisan bareng-bareng nggih. Nggih, monggo. Beda nek gugur gunung wong loro karo wong akeh beda nggone. Nggih. Mboten gani Pak Penewu ugi. Pak Dewan, Bu Dewan, Pak Ari ugi nenggani. Pak Kapolsek ugi rawuh. Nggih. Sedaya ingkang rawuh matur nuwun sanget. Monggo gugur gunung. Ayo Mas Oki, Bu Bonang. Mas Oki. Dipinangkani sampun nggih sampun pun pinangkani Bu Dewan ngersakaken nggih ya wis lunas lunas iki mau
sing iki sing diaturke sing ngelenyer-ngelenyer sik. Oh nggih. Mbak dadi mengko karek keri-keri iki wis karek gas. Okay. Ngono. Dadi yo iki sing sisi deman apa sing pundi sik sampean arep minangkani sing endi sik? Derek. Bebas. Oh iya. Sik pundi kula Derek. Ha iya. Kula niku nderek wong dijauhi sing penting nderek. Ha iya. Masalah mboten saged niku kentun. Nggih. Ning nek saged ampun kalih bojo kula blenger kula. Lah ngopo blenger? Maksudnya kepiye kok karo aku ngelokke mbok? Mau ki bojoku dandan ning omah ayu tenan le bareng tekan kene ngerti koyo ngene. Wow. Enggak masuk blas. Ayo aja seneng banding-banding ki ngono kuwi. Bareng ngerti karo si Saras. Gonmu sing banget kene sing saras. Waras tegese. Oh yo waras iki. Nggih. Tenung Mas Dalang wing ngendika senengane aja banding-bandingke. Oh iya. Ning bojomu kaya ngene iki ya wis apa enenge kaya ngene iki. Ning angel lho golek sing jujur kaya aku iki. Ngomong apa anane iki angel. Jujur ki ning menyakiti hatiku. Hati iki kene iki aku mau. Ya milih sing endi jenenge. Ya iya. Sik pundi rumiyen. Oh iya. Lah ya kuwi sing buyung iki mau ben dipinangkani karo Mega. Ya, oh, Mbak Mega. Iki dadi yo sebuah lagu harus menjiwai. Heeh. Nek nah, kan ra mungkin kok buyung iki wis aku meneh si apa tukini sapa iki? Mbak Yanti. Apalane Mbak Yanti. Hey, sorry, sorry. Sorry. Tukini iki sapa? Mantanmu po? Lah wingi kene nggon Facebook iki tukini ngono kok ya. Mbak Yanti. Sampe Mas Dalange lho tukini iki mantanmu po piye? Oh, nggon kuki bojoku mantan kuki saka India. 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 Monggo Mbak Mega. Ayo, ayo kanca-kanca disupoti, Mas. Monggo, Nok Mega. Yo. Ditulungi sing adep. Umuran ya. Iya. Nari bareng. Coba bojoku kon ngono kuwi. Yo iso bae. Nane. Tak dung dung dah. Tak dung dung. Ah gempane wis ngono. Goblok goblok goblok. Jenengan ki dikira unine yo ora. Apa? Nek aku blukluk jenengan otok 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 otok. Napane niku, Mbah? Lato lato. Ora lho maksudnya mau sang. Ya kenalan Mbak Mega. Nggih, dadi nampangaken nami kula Dewi Mega Prastiwi. Nggih. Mbak Dewi Mega Prastiwi. Ngene wi. Mbak Mega panggilannya. Oh iya. Masih sekolah kelas berapa sayangku? Oh enggak, ini libur. Maksudnya niku tasih sekolah mboten. Nah, mboten lho Mas Dalang. Oh iya. Masa iki wayangan ya wis bali ya wis ora sekolah. Ning kita sing tanglet ampun karo Mbak Mega. Iya. Karo Mas Dalang. Anak aku ngono. Mas Dalang. Anak aku ngono wis apal mos ora takon. Iya. Sampeyan yo anak-anak. Eh jare ora. Ora kepiye? Kadang kala kan terbuka dengan sendirinya. Iya. Wingi tak WA ribu teman. Wah ora nang apa-apane ngono kayane. Kayaknya aku wis ngerti apa-apane. Oh. Sing bener lho sing ngendikan iki. Ha ibu ngono kuwi kok dadi apa? Iya Mbak Mega. Niki wonten pamundutan lagun. Nggih, niki nggih wonten pamundutan jenang gula sampun transfer kemarin pas di tanggal 30 nika. Oh, lha kesalahanmu kuwi. Lha kok iso? Duite teko wingi kok lagi arep tak sahur saiki. Ya ora. Lah kok liyane arep mangan opo kean? Maksudku wingi yo mung sik salah ki wong lanang. Masalah ora ono Mbak, salah ki ora ono. Masalah. Oh iya. Ora ono Mbak. Masalah ki wong lanang, nek wong wedok ki Mbak salah. Oh, ora. Urung mesti nyatane dalang iki lanang apa wedok? Iya Kak. Lah gene kok yu. Kudune Kang Sop ora Yusuf. Iya. Apa kowe? Aku yo gak kalah no.
apa mandi ya kok jempol oleh utekku ya meletek iya iya ngono do pembelaan dhewe-dhewe iya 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 no engko sik kowe karepe mau nyemoni aku sing salah wong lenang mergo aku kleru apa ora anjur tak kon minangkane iki ora ning dheke ya aja kleru aja ngono wong lenang iki apa-apa sing kajibah wong lenang ora presiden lanang ndani coba ya semono lah nek wong lanang ora wong wedok sing nglahirke sapa lah arep lahir tok kuwi nang sponsore kowe iso lahir kok aku tak rewangi doping lho iso lahir kaya iki ade kok kur iso nggawa kowe umuk kowe iki lho iki peserta iki kok medeni kowe tabon kowe aku yo tersinggung lu dikira aku ora ikut peran lho lek usaha tenanan lah ya makane kuwi to Mbah jaman nabi nabi yo jaler ora sing perang yo wong lenang wong lenang ki kodrate pemimpin mulo kok nek mune wong lenang salah kuwi jane yo salah tetepan nek omong wong lenang salah ora coba wong wedok ora ana sing ngubur wong lenang sik sik sida niken ki yo anu golek ora gelem kalah kepiye lho nek wong lanang lanang karek nyetak ki ora nek gone kepiye ya kur kari hei ya kek tak buntel gandum gongku ya ya wis intinya wong lenang lan wong wedok itu kudu sama-sama saling melengkapi betul kudu sih sekarang ini yo. Zamannya walaupun zaman emansipasi nah, tapi nek persamaan gender nah, wedok kui nek sing siji ada kekurangan selalu ditutupi dengan betul. Kelebihan dan saya sama kamu di sini ditimbali tidak untuk padu ya. Oh nyanyi. Monggo Dik. Dik Mega. Niki Mega Sumono. Rumien. Ah karepmu. Ya wis bali. Sunan. Mbok yo sing ana. Ora maksude kan kowe nampa pamundutan loro ya wuyung. Sebagai laki-laki tuh ya yang sabar dong. Sama ya perempuan. Perempuan tuh sifatnya lembut. Mosok sak karepmu ya tak bisa. Silakan Dik, monggo Dik. Nah, ngono. Ya nek wis manut aku manut. Heeh, nah, manut iki urunan. Weh. Eh ayo men, aja diganggu kek. Renok kek nyanyi ana. Enak. Iki anu wae we, sing jenang gula kuwi wae. Nggih. Ning ning kudu tak bawani. Oh nggih, bawa. Komplit. Nggih, Mbah. Heeh. Ayo. Kekarene wong akrami. Wah, jeru, guys. Eh, sampean sing akon lungguh sapa? Dalem, sampean sing akon lungguh sapa? Sini lho, Dek, jangan duduk dulu. Oh, belum disuruh, Dek. Iya, Mbak. Lah aku ndek, Mbak, ngene genah kasus iki ta. Lah pripun, Mbak? Tajak dolan-dolan kewengen maksudnya. Tutu benda tutu rupa modal wong omah-omah ki nek bondo karo rupa sengoro aku payu pergane rupa ora cetha bondo ya blas bener bener kowe jos Among hati pawi mene dia hanya hati modalnya ya. Biar yang menyimak dari luar negeri itu tahu kita bahasakan nasional lah luar negeri piungan. Ah luar negeri mung sebatas piungane kok lebang. Lah ora kokan masalah ora ado-ado aku. Oh iya. Lupa pisan. Kena. Kena pisan. Dro. Lah kok dro kepiye? Luput pisan kena pisan kan dro. Ora kok mang jelaske kok iso dro. Lah niku wae lho siji-siji niku wae luput siji
bener siji dadi ne dro nggih. Satu sama. Yen gampang. Luwe. Yen angel. Yen angel. Angel ke langkau. Mangga dedek digongkan. Dan kenoti. Suarane nyolong petek. Numbas harto. Nyolong petek. Nyolong petek. Suarane nyolong petek. Apa ya ini semono suarane iso. Dan. Mangga. Ayo. Senang. Termosé ora sing lucu kae. Ini ku tertib. Ha. Gelas kula sing cilik wingi pecah. Heeh. Niki lho. Napa? Nggih gelas. Asbat. Wah senes iki. Keponakane gelas iki menyalip. Yo gelas tene bentuke cilik. Nah, koyo aku yo menungso kurtine awake cilik. Mulane tak omongke suarane nyolong kethek kuwi mah. Lah nggih. Nyolong kethek kok nyolong kethek. Kono dhewe sing dilokke lho Pak, suarane nyolong kethek ngoten. Lah malah ngamanke petani kok. Wong petani do geger karo kethek kok wis tak colongi kok. Oh iya to. Aku ora ngene jenengan nek nggon aku ngono ora ana kethek. Heeh. Dong ora? Ora. Aku ya ora. Ayo Mbak Mega. Wah, suaramu ndak tak tau pencet-pencet barang. Lho, wong oleh sentimen. Sentimen ngopo meneh kayak gemer nang ngomong kayak, ayo ngatek ini. Matur nuwun Mbak Mega lu nganti Mbak Mega beli ora dimanggake. Sampean ngopo muni sentimen-sentimen kan lu sapa?
sampean iki lho, Mbah. Jenengan iku nyenani kula to? Oh, nggih pun. Oh, disenengi kok ora rumoso. Lah ngapa disenengi kok dadak dipikir demene dadi masalah? Lho, maksudnya nek diseneni ngene lho, Pak. Seneng niki nek jenenge ana kritikan ngono ki tegese yo iso karo nyeneni barang kuwi. Mbah Baut ora entuk ngene. Ngono kan yo demi kebaikanmu. Ora aku mung nanjehke kok. Lho, kowe nanjehke kok muni sentimen ngono. Lah kok aku meterman yo ora bener. Ora meterman. Eh ora lah sing tanu ki sapa? Lah jenengan niku lho leng anu kali Mbak Mega kok le rada piye lho kumbu. Yo matur nuwun Dik, wong ngono lho. Matur nuwun Dik. Cepi-cepi. Nuwun Dik. Nah, iki kan lebih mesek. Sik to ora pareng ngono kuwi. Matur nuwun Dik, ngayo nok di nganu nok, dijawab nok, dijawab. Heh yo, matur nuwun Dik Cahayu wis minangkan lakune. Iya saya. Iya. Kaya jaman ketemu pisan. Oke, sae. Pasti sayang. Ora. Lah apa? Sae nem aku. Iya, Sai. Oh, lah meniki mesti sayang masa Sai nem. Sai tonira jim. Wonten napa? Katresnan lumebet Mbak Niken, ini dari Pak Ari Siswanto. Ya, penggemarnya Mas Yusuf. Nggih, salam kagem warga masyarakat mriki. Matur nuwun katresnane pun kula tampi Pak Dewan. Mugi berkah barokah lancar. Rezeki kang berkah barokah. Alhamdulillah. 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 Duitke sing nopo wong wedok. Butuh apa-apa, butuh apa-apa, bres. Lagune manut mawon. Monggo, sing Pak Dalang. Nguyung iki ben dipinangkane. Oh, nggih. Nguyung. Karo sapa ningan? Lah. Monggo. Weh, ora maksude kan iki arep ditujokke sing go Mbak Niken ngapa nggo sing liyane sik. Oh, nggih. Manut, manut, manut. Manut, manut. Kulo manut Mas Dalang. Purba Wasesa panjenengan Mas. Purba Wasesa. Ha iki mengko Wasesa ora Wasesa. Iki mengko. Iki pon. Sedekang iki mengko. Dang aku. Apa judek? Orang oleh judek iki aku roh pasuryane sampean iki buah. Lah jenengan nek ngendikan iku mang merem. Lah ono wong jare merem rai ku ras anu kok malah ngeten ngeten lho iki kok ngene. Dadi ngene otak kandhani to otak jenengan mboten ngertos. Iki wis ora sane ngono. Iki engko puyung ben dipinangkane Mbak Niken. Oke. Ha iki mau ono pamundutan sesi deman men dipinangkane Mbak Yuku Panggang. Oh, iki Mbak Yanti kuwi. Mbak Yanti Panggang terus engko Mbak Niken. Iki lagune Slendro sepote Slendro Mas. Ayo. Monggo Mbak Yanti. Ayo kapral. Dalu Mas Dal. Ya, wilujeng dalu Wayanti. Oke, pripun kabare? Wah, pangestumu apik wah. Wah Yanti. Siwa, siwa, siwa. Aja cedak-cedak. Lah napa? Sangit. Lah kok kok iso sangit? Lah jare dipanggang. Kepiye to? Maksudnya penyanyi dari panggang. Panggang iki kapan ewone? Oh, tak kira ki alamate asline Panggang. Monggo penyanyi. Ora teges ki Panggang. Lah nek dipanggang ya dikecapi. Wo lemendale mringin nek koyo ngene iki dipanggang. Ning apa-apa ki terkenale saka Panggang lho, Mbak. Ayam Panggang. Oh, lah nggih. Ikan ya Panggang. Yanti Panggang. Ya aku sejenis ikan ngono. Ora lah nek ikane koyo ngene iki takan akuarium. Kok pakane apa, Mbak? Oh, apa jaluk mukan. Nyeluk ikan ya, Mbak Yanti. Mbak Yanti. Ingkang mijil saking tlatah Panggang minangkani pamundutan. Iya. Menapa nika, Pak? Sesi deman. Oh, sesi deman. Iki Mbak Yanti iki idamane sing ngedram. Idamane Mas Sulis. Mas Sulis. Mas Sulis. Heeh. Niki niku. Tenanane. Apa sampean ora kelingan pas wayangan sampean dereke Pak Jimindrot? Nggih. Nang Karang Gumuk, karo video call to. Oh. Hoak meki, hoak tepan.
nek manut tak kandhani mundur. Kula. Lah kepripun? Aja aja elek ngopo. Aku wis ngerti bukune sing ngedrang. Mundur. Bukune kepiye? Ajur kowe yakin. Wis sedurunge kowe remuk mundur ya. Sing ngedrang ke asmane Mas Sulis kae ya dalang ugi lho kok sing ngono. Ya dalang. Iki dalang, Mbak. Iya, nek pas dalang. Nek nek ora. Jenengan ra pirsa to? Ora Mas, sentakan Mas bojoku Mas. Sentakan Mas. Ketoke gedhe dhuwur wingi tak sentak nangis. Ayo Mbak Yanti lagune sesi demen. Ngagem bawa mboten niki. Pake. Oh ngagem. Ya monggo Mbak Yanti. Bawane tantang gula. Oh nggih. Witane. Wiwitane. Video call rumah Sules. Ngandel aku mundur. Aku ki gampang anu lho, gampang nirokke lho. Apa ya? Heeh. Ya ora sah situ. Sakepane kepiye ku mong? Ora. Wis lupakan. Andere sa pake. Rasa nglirik. Bahaya. Tenan kok iki. Kalau ngamat ke sik ngrebab. Nah, lha niki piyane aman iki to. Eh. Ojo nek kuwi aja wis ana sing mengku iso tanggal tanggal 8 di apa 8 Juli iki ijen. Oh ijen. Ijen. Kono rabi. Rasa wedi-wedi nek kowe seneng. Sebelum ada janur. Nah betul. Gasak wae, gasak. Undangane wis nyebar. Undangan. Gasak, gasak. Gas ora. Ayo nak terus nono. Bojoku kisuk ngono kuwi wis duduk. Ria bagus. Kang eling le sudu kowe. Kang olah budaya. Wani lho Mbak, maju Mbak. Maju. Nyeluki jenengan yo le ngono. Ditantang kae Mbak, ditantang. Sik perwira to Mbak, sik gagah ngono. Iki iso ngleleng pe asam urate ora kumat. Gajal ngri asam urat kumat yo nguyak aku wis ngene iki. Coba kale. Coba maju. Ora. Maju. Ora gawe ho. Ora mbok kowe ora agresif banget to. Maju. Kok maju wae. Maju ra lho. Tak kira kono joni kowe aku. Sawan menyang kutha kutha gede bentar dua kali sehari. Lah isine ndi isine? Lah mbok iki kurang ngene. Sampeyan ngobatke apa? Tambah mumet iki. Maksudnya iki lho obat iki obat apa lah mumet lho pegel kene yo percaya dua kali sehari habis makan iki abang apa nek asam lambung cocok cocok ya kene cocok aku kena asam lambung cocok oh lah kuwi karena mikir aku GR sampean GR ayo terus kena bendera terus napa bu, wonten kabeh. Kula. Lho ora tenan to. Bene Mas Jake ora akur menungso. Klabang wis teko. Lho. Taun wingi laron saiki klabang. Ora luar biasa lho. Taun wingi iki oke, sing dari kalangan hewan oke sing. Hati-hati bagi ibu-ibu mohon dirapetin. Eh lah kok ibu-ibu ta sing hati-hati kok iso ibu-ibu. Soale nyokote dobel mate. Alon mawon nggih, Bu. Saiki klabang sing teko. Wingi laron karo kodhok. Bendera. Lendang kuning. Lendang kuning. Kang saking. Saking. Oke. Suara kurang. Suara kurang.
Pramono neng wasesa ungro pun bu gek lenggah malih pun nek enten klabange gek jenan lenggahi mawon mangke ra mboten geger. Iya. Angung rom marang bendoro. Dia. Dia sules. Sules. Gantine aja sules ora apa-apa. Apa diganti aja sules. Baut tiang. Dia bat baut. Baut. Ya baut. Ya wis rasa tiup baut ba lah ngono. Sules nek rasa gleleng, Lis. Dia Sulestio. Dia Sulestio. Wis kok. Wes ah, pijer ngincangake alis. Terus tresno sesideman. Nembange urung no terus digowo. Amin. Lah iki gong bawa beda karo gong tembang. Oh lah padha le lara jebule iki. Sing luwih becik patenono ngono kan. Dipateni po ilang entuke, Mbak. Labange, labange sing dipateni kudu aku. Monggo sesi demen. Ayo Mbak Yanti. Luwih becik patenono. Allah. Piye sulingane Mas Sules? Sae. Ya iya karang le ngemut kowe nganti. Semangat ya. Iya gur nyebul suling. Nah, makane nek aku nek kowe nek ora takon gawe suling dhewe-dhewe maneman sulinge gawan kene, keceng kabeh. Lek tabuhe napa? Lek tabuhe ya wis. Yo. Nek suling iki ya disebul no, Mbak, ora ditabuh. Dosa menule mboten canu gek mbeta kompresor mawon jenengan gak kunces kek. Lewat kincang alismu kuasa bang kureneng wae. Iya kangge Mbak. Urip ana
Ganjel. Topian ganjelan. Yo, oke. Urip ana kutha ganjel. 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 Minangkani pamundutan wonten sesideman nggih. Iki ratu sing teko mau sorengke. Pripun? Nalindring panggang kencana Prabu Lokayanti. Oh, ya kowe iki ana. Rane ratu. Ratu ya. Ratu nggih. Ratu tawon. Nggih. Napa malih menika Mas Galang? Karepmu. Ya ampun ngoten to. Wong wedok ki nek disauri ya karepmu ngono ki rasane ning ati ki. Jeru. Jeru kae ya. Wong wedok ora ning kene sampean dagelan. Oh, ngono. Wong kok rekoso lho budhe dijagelan. Lah kepi? Dagelan. Apa jaki meledak. Terus gel ki tugel. Terus lan ki tambah. Dadine sapa wong sing iso nugelan nambahi tembung dadi gumya ing swasana iku sing jenenge dagelan. Nah, mula aku ora nglamar nggo dagelan. Aku pilih seksi konsumsi. Siji loro telu. Lah karepmu. Ayo iki. Mas Dalang to sing wonten menapa nika? Lah karepmu. Ora kok dadi. Lho lagi tren kok lah karepmu iki. Piye? Ayo iki sing neng kanggo Mbak Niken mau. Mbak Niken lagunipun sing dikersake Wuyung. Wuyung. Aja lirih-lirih. Sing seru wuyung ku nek ora cethong ndak dadi krungune nyidam sari. Oh iya. Wuyung. Nggih. Yo Mbak Niken Sia. Mbak Niken Sia. Ada obatnya, obatnya kita semua. Putra, ada obatnya, obatnya kita semua. Bodek, ini kan ya, tidak semek dan tidak lengket. Iki iklan opo? Iklan opo? Niken 2. Iklan salep. Niken 2. Kok tak tertandingi. Kok tak tertandingi. Padake semen. Nek aku Mbak Niken 1, nek ini Mbak Niken 2 saking semen. Nggih, Mbak Niken. Nggih, nok Niken. Kok pelane diting nyeluk aku dhewe. Iki nangani Wuyung Mbak Niken. Nggih. Ana tangane Wuyung sing dikersake. Nggih. Sing nyekar panjenengan Niken 2 ampun Niken 1.
mangke ndak dadi nyidam sari. Akarepmu. Akarepmu. Sakarepmu. Yo ora, monggo Mbak Nike. Niki pun bawani mboten? Bawani, Mbak. Bawani. Lah karep. Kok dadi kepatuh? Aku kok ora ngono kok. Nek untel ngene iki dibenake to, Pak? Kok untel to? Karepe. Ruwat. Bundet. Ruwat. Yo monggo. Heeh, dibawane Mbak Nike. Bawani Buyung. Wih, karepmu iki gur dinggo nek kepepet ora iku sak nggon-nggon. Ayo awak dhewe sik fragmene. Oh, aku sak karepmu. Mas Dalang ampun ngoten to. Ya karepmu. Mbak Niken sama Mbah Baut video klipnya. Oh ya karepmu. Awak dhewe ayo no, ayo no. Oh, aku video klip. Yo. Ayo no. Video klip. Golek apa, Pak? Rembulan. Eh, Mbah, Bang buka iket. Lah karepmu. Jeneng kok terus bales-bales. Jenengan ki ora sang golek rembulan. Lah terus amet sewu iki dibales koyo rembulan. Kok gilani ngono lho, Mbah. Lah gilani nyatane ya awe koyo. Kapan sing WA Dik Niken kapan? Dek pas aku rendi paketan dadi ora mlebu. Kayak ini salah kirim ya. Alah salah kirim ya dibaleni. Ya. Untuk HP anyar ke sprene ya ora. Berloro kancaku. Karepmu. Ayo. Semenarte dari. Kene-kene cahayu. Alah alah. Wedokane wis menginen. Ora masuk roprake. Lah kok ngono kepiye to? Ora Mbah, iki tak takon tenan. Jawaban jujur. Bading. Jenengan ke didangu Mas Dalang ke lho. Nih kan kita gendrung malah bengkirik. Aku malah merinding lho. Oh berarti aku malu halus. Eh tak tahu nih, jawab jujur aja dijawab. Lah karepmu ngono. Mboten nek iki mboten. Wae sing yen yo karepmu titik gitu. Mboten kenging malih iku. Sampeyan iki tanggapan piro jane? Kula niku. Lah ndelok kahanan. Nek enten mriki. Enten mriki? Piro? Aku ra hitungan kok. Ra hitungan. Aku diparingi pira-pira tak tampa. Jenenge kae nang kurang BA. Jenenge ya padha wae. Padha wae. Lah iya lah witene ora cukup, aku yo ngono kok yo. Ning nek luweh aku meneng wae. Oke tunggale. Meneng wae karepmu. Ayo Mbak Niken. Ayo. Pati. Cilatriwos aduh terang-terang larung lah aku rata gelom Mbak lah ngerti ada yang gandrung kok kayak muni astagfirullah aku tuh bilang minah saya tolong lah ini orang karo merem raiso oh iya weh duk terus nabin duk ya duk timbahannya kok masuk angin terus gue nonton ya kalau gue senangnya sekarang merem nanti Mbah wanci ratri wis larut wanci ratri wis larut kadung ngobrol apa
Niki ngolok-olok kula ngono kuwi lho, Bu. Kula kene guru nyuwanten sik sae ngeten niku. Mengone cilik ning amit sae wantas. Ha. Aku ki mung ngoku sak ambane ning. Tur. Bocok kula mengoko kok. Ayo nak. Suara angin sumripit mitit soyang gegeret jur seluku garu kok malah aku gak pijet sing dipijet aku kok sing glegek ngono iki kan kek ayo no sing dipijet aku kok sing glegek kono la wong manggure masone dadi pengkang nandang wu iki sendal rego pira iki? Rego pira kuwi? Niki lho bojo kula nang dicepaki sendal sulap apik-apik kok nganggo nganu mas trimming disut mas. Sendal. Iki ki larang lek online iki. Online kok online. Lewat HP iki lho lek tuku. Aku pesen abang kok metune pink. Ning aku yo ngerti paling kan saka keduan tekan mabar tekan omahku dadi pink. Luntur ning dalan. Luntur kepanasan. Ayo nak terus kena. Sok lanang kok yo pink to. Nek gumun aku yo ana. Lho ora apa-apa to. Jajak kowe nukokke wong wedok liya. Lah sak arepku. Eh kuwi nggon aku. Tong wis nggone Pak Dalang yo sido di. Ayo nak. Ya ora apa-apa ding arep dinggo yo karepmu. Doku summa wilangan songolan kale nana muki welas mre langgam ge Mbak Niken.
matur nuwun. Nggih, Mbak Niken ingkang mijil saking Klatah Semen. Suwanten. Iki juara siji, Pak iki. Ngene. Padha aku ya juara siji. Pesertane piro? Lah kursi siji ya. Mula sampean dijuarake dhewe. Nggih. Iki langgam muyung ki apa? Lagu saiki ki ana sing rajenak dolan raduyan mangan nek ra didulang ngono kae ana. Napa? Trispirasi saka wuyung iki. Oh. Rajenak dolan. Nah, sing ngono kae. Raduyan mangan. Lah karepmu. Iki jenengan lho sing marah-marahi lho. Sampun matur nuwun menika minangkani pamundutan tunggal kalih lelagon ingkang pun kersakaken. Nggih, niki dawuh saking ingkang ngersakaken menika wonten kembang rawe kala wau. Oh nggih. Dipun pinangkani ha iki saka Pak De Maratoyo. Nggih. Dipinangkani karo sederek saking Delingo. Iya. Nggih, saking Delingo. Nggih. Nah yo Mbak. Ceket kembang rawe. Nah yo Mbak Saras. Sumeno Mbak Saras. Iya. Seperti Mas. Ceritane gamelane diusung truk apa saya atuh jebulane atret jebulane baranganmu mlorot drame glundug basaran nika wonten pamundutan kembang rawe iki sak mangke mbok bilih tasih wonten pamundutan sanesipun ingkang dereng pun sendikani mangke saged pun sendikani wonten ing goro-goro kok santai wae kok sampean kuwi wis arep pamit kan ora iki sing menang sapa jane lha kula niku mulya ya ning omah kur dadi masalah terus monggo lagunipun kembang rawe kembang rawe seragen ge anu apa dilancarke iya oh yo yo men iso lancar ras men iso lancar ayo lancar ayo mas rock men rock Bye.
Kesaken kalian Pak Mar Jimpe. Ayo sembrono. Engkang ngersaken sinten wau? Waduh lah wis ilang tulisan. Waduh. Pak ya, Mar. Heeh wis Pak. Nggih, engkang ngersaken kembang rawe sampun dipinangi Mbak Raras. Lajeng menapa mele menika Mas Dalan. Wis oke iki peling ngono. Pati mawon. Oh, napa Pak? Lah kowe mau sing tampa 100 mopo kowe mau? Heeh. Sing saking Pak Ari wau. Pak Ari wau mboten ngersake lagu. Apa peling? Apa peling? Lah ya iki pepeling iki. Nah. Kene lho Pak kene kene kene. Iki wae lah. Pepeling pepeling. Wis kene wae peling Pak. Aku kok gemes suwe-suwe karo Mbak. Gemes. Aku gemes. Nek gemes gemang idoni. Pres ngoten. Aku ora nggo gaman iki. Lho nek dalange gemes karo jenengan lho. Mboten sah gemes karo sing pres niku. Bocah imut. Imut ki maksude? Ireng gek ngecumut. Imut-imut iki ya tegese gemeske ngono lho. Heeh. Bowo Pak, bowo pepeling. Bowo napa lajengan? Lah bowo lah ayo men dikancani karo Mbak Yoga karo Bu Tia. Oh, baik. Ayo dikancani. Oh, dua orang biar berdiri. Iya, ya. Mari nanti kalau berdiri sendiri. Nah. Ayo, no, tak tulungi, no. Ayo, nah. Butia. Iya. Oh, yo, karo Butia. Oh, kalian Butia. Begini. Ini Butia. Iki mana yang begini saya kawo kan ora mangkat. Butia Valen, ini. Butia orang oh, aku Valen. Tapi Rocky Butia apa? Butia orang aku. Butia Valen, sini sini Bu. Deh. Seneng jejer telung ngene iki ya, Pak. Umpama jejer telung ngene iki sing tak pilih endi, Pak? Kabeh tak CTM. Lho ora kuat ngragati kok ya. Gemen do turung itu. Tipe telu ya tepar. Ha iya. Di pamani. Pamaresa akhire ketanu metu. Ya cen ora tak kapak-kapake. Monggo. Di bawane Bu Tia. Diwiwiti saka sing Mbak Yoga, terus Bu Tia, terus Mbak Niken. Nggih. Monggo Mbak Yaku. Wiwitan. Kok wiwitan? Rukun Islam. Rukun Islam. Rukun Islam. Karepku kok gur arep miwiti wae. Karepku. Kang lima pun iki atin tak no amring mring para sesama. Piye-piye iki nek bojon pendemung. Aja padha ditinggalke. Rukun li. Rukun
teko loro salat. Kira arep awi, tak kira arep bokoku malah diangkat ge gurtek malah. Dene kang ka telu Ramadan. Ayo Mbah Pahot. Tak kira arep ngisem. Ramadan ndak no poso. Iki Mbah Pahot ki sok kisruh ki arep ngancani Mas Andiyo. Papat jaga bengeng limo ibadah haji rukun Islam sam porno kepeling katur monggo monggo Mas Kimpul. Sedaya ning Mas Dalan. Ya isih ana siji loro sing urung dipinangkani mengko bagiane nek goro-goro. Masalahe kok kae pamundutan wayangan wingi iki iso dipinangkani saiki kadangan kono kae. Alhamdulillah sampun sah sinampurna. Ngapa kok pun? Pun kepiye? Heeh, matur nuwun. Kok kaya yo ngadeg-ngadeg gek pamit kene. Nggih, terus pundi Mas Dalan? Nggih niki tak neruske gara-gara. Oh ngaten. Nggih, mangke ngantos
sampurno. Matur nuwun kula kalian bojo kula kathah lepat nyuwun pangapunten ingkang ageng mbok pilih sing gegojekan keladuk wani kurang deduga yun agunging samudra pangaksami. Semanten ugi kawula mbok pilih kathah nggen kula gojekan ingkang kata-kata ingkang keladuk wani kurang deduga kula nyun lumebar ing sih samudra pangaksami nggih semanten ugi kula. Iya. Dawa sami-sami ngadilunga lancar lancaring samudayanipun. Matur sembah nuwun. Monggo pun lajengaken. Iya. Ayo wi nerusi lakon ayo Mas. Iya. Kosek iki saurunge nerusi lakon ya kaya biasane ya karepmu begi. Barangan aku. Wis kaya ngono wae ya. Aku sing senjata makan tuan jebule. Khususan ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga welaruhi Ki Senogro welaruhi Perpunden Dalang Sakeng Swantara Al-Fatihah. Matur nuwun pinanggih malih nalikane pun mengke gara-gara sembah nuwun. Eh sanggre wis siahene kuwi ora ana yoga sing jeneng yoga serius iki ora ana. Sedoteng kleler ora sebae-bae ndiling dlang tak ting ting no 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 kenonge. Wis sanggre iki kuwi wis ngantuk-ngantukan ya mula ya wajar ora ya aja ora solo ya. Ngono kowe kabeh. Semangat, kowe semangat bergoro-goro kowe ora nabu apa-apa kene. Malah semplak-semplok kowe seneng semplok. Tak tembungke nek seneng genah, senengi genti. Eh, matur sembah nuwun, kula nuwun uluk salam. Kula nuwun wonten ing tlatah Kalurahan Karangduwet. Alhamdulillah. Petruk sampun kaping kalih. Ditimbali sowan wonten ing Karangduwet palian mriki alhamdulillah ya namung rikala sepisan kula sowan mriki kula leh kula mayang mung dugi jam 2 seperempat nggih nyuwun pangapunten awit sedaya menika kawontenan rikala semana kula ajeng lampahi apa ujian sekolah niku ngangge komputer dadi matane kudu terkondisi. Nggih, kayak tur yo jaman semono yo kula kesel. Ning alhamdulillah dalu niki diparingi lancar mboten wonten udan, mboten wonten laron, mboten wonten napa-napae. Nggih, nek duyaga duting cerwit ngono niku wajar. Apa dalange tok tok tung dek net. Meneng tung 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 dek dek. Neng sing ngono kuwi malah gayeng. Gayenge apa? Medun panggung iso ececenan. Yakin. Ayel-ayelan. Ora aku mau ngajake alus ngene, ngajake ngene. Lah krunguku sampah. Ayo krungumu, karepmu. Nah, mila menika perlu sebuah komunikasi dan toleransi. Perlu komunikasi dan juga briefing kontek-kontekan. Dadi dadi yoga penabuh kuwi ora entreng Pak Bu, dadi yo pancen kudu menguras tenaga dan pikiran tenan. Luwe-luwe dalang, dalang iki nek didelok kaya meng gambleh tok. Ning otak, lambe, pikiran, mata, tangan kiwa tengen, sikil kuwi kudu main. Mila nek ngasih ana yoga sing wani nyatut bayarane dalang ya berarti jan wis kebangetan tenan. Ayo sapa sing arek ngono kuwi meneh.
Sapa kowe? Bima nyusul dobleh kaya. Eneng Mbale Arjo kono, ya alhamdulillah. Ayo wayange wis kodanan kabeh. Matur sembah nuwun. Kino tang kotang tan sapi salalatin. Urung-urung. Awake dhewe gara-gara wong loro. Wong loro malah kepenak kok. Ha iya, ora ana sing repot ngrepoti. Ha iya. Wis ben mbakku ngrasa dipikir sik, dipikut karo ratu kemo ora masalah. Ora masalah. Iya. Iki saiki gandeng Bagong iki sok nglembuki bojoku, bojone Bang Tak anu nikenti. Oh iya. Syukur ora. Pembalasan. Ha iya, wis. Evakuasi. Wis evakuasi wae pokoke. Ha iya to mulane. Untung wae kotake anti air. Dadi nek sing mayang Mas Juang aman. Ha kuwi bar wayangane kelire di kumbah nganggo wedhi kok. Ayo wong e ora ana kok digarapi. Ya digarapi ora apa-apa. Iki akhirnya wis kaya iki setengah goro-goro ya wan aja. Aku mau ya karo mantau-mantau streaming ya. Wah, jan mampir ikete. Mulane kuwi to reng. Ayo iki tembangan ngopo? Wingi ana pamundutan. Apa pamundutane? Ya wis ada deh. Iki koso pamundutan. Pamundutan wingi sing urung dipinangkane ana dadi ati. Boya. Aku tak ngedeke wis sapa? Bojone Bagong men syukur kene. Wali saking dene kok senengane sok nganoni aku. Bajjo. Mulane muka Bagong ki rapisan ora pindho sok wis gawe wirang aku to. Ha iya ora masalah. Kala mangsa ya kudu dikapokke. Ha iya. PL BR. Oh iya. Pelok barang. Ha iya. Sapa sing kenanu? Ayo ana Dik. Mega. Oh iya. Dewi Mega P Bene Petuk Pras TV Dewi Mega Pras TV aja. J Mas Ki Yusuf Ansor K Kentir. Oh iya. Ya rap ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo ngadeg. Oh, iki meneng. Hah? Ayo ngadeg ben ketok lehmu ayu kowe kok. Les. Ora sah disepati. Ya wis. Napa kok ngaten iku? Ora apa-apa sih. Ya karena wong kendera. Eh ya ora ngono awake dhewe iki aja kasar-kasar ning panggung. Nggih mboten, Mas. Mundak ana sing baper ngono. Ya kamu baperan nak. Ayo aku nek karo kowe iki kudu halus ngono lho. Dadi kowe mau rene madang urung? Urung ki. Hah? Dereng. Ya engko nek apa mulai saka kene, kowe langsung ning omah apa dadak ning gone iki? Lah pripun? Aku ya langsung mulai to ya. Ora ya apik ngono ya. Lah ya pripun nek dadak ning gone iki sapa? Mbak Yanti, ora aku ming takon. Oh, ngoten. Langsung mulai? Iya. Kowe yo ndereke ngati-ati. Ya nek ndereke kintil ning mburi no. Lah iya, makane kowe. Awe itu sok nek. Wong lek parjo ngremehke kowe. Njur aku apa? Iya. Heeh. Niki kelajengan kemawon nggih, Mas. Heeh. Mbok yo mampir sik wedang-wedangan sik.
Mau wis marem e nek ngomong wedangan iki. Lah apa nek wedangan nek liyane wedangan kepiye? Ya rene. Oh ya, jagongan ndak apa-apa. Ya. Di bawane Dik, dadi Yati Dik. Ayo Dik. Jenengan lek bawa. Eh? Jenengan lek bawa. Wah, iki saja. Lek piye ta? Iki saja kaya ngono. Wing ngerti kakang nek ra iso bawa kok jenengan. Mungkin lajengan iki mawon. Nganggo bawa kok Dik. Ya monggo Dik. Oh ya, ya karepmu. Bawane wong wis ora iki ya men marem sing ngersak. Nek ngono ki sik lanang dhisik. Nek anu ki sik lanang dhisik. Engko gelo aku dhisik ya. Kowe sik wae. Lah piye ta ki? Jaman saiki ki akeh wong wedok sing mandang. Bareng wae ngopo, Les? Wong wedok ki nganu salah kok. Dadi sik lanang wae. Bu Sudir kendel riyen. Wong wedok ki mandang fisik. Lha kok iso? Iso ne. Lha tenan aku ora gelem repean. Wah. Ya, ora apa-apa. Tak terima-terimake. Minggu langsung damel SW. Apa? Mak jelek. Ya ora kan nggih. Semono kok mak jelek. Ayo, ayo. Kakarane. Mau besok makannya kelajengan kemawon. Kelajengan piye to? Tapi pindah ya. Kangen sapa to Mas kok ana jerawat sak gedhe ngene. Ayo kowe kuwi ana iki ra ayo gara-gara kowe. Ara. Nah kan wis ketemu. Lah ketemu kan ketemu nek ora ngapa-ngapa. Nih. Larep napa ya? Ya ngapa to ngapa jagongan. Ah ketemu ning wayangan tok ngene iki kok ya kapan le jagongan ngono lho. Mbok yo ngeki wektu ora. Pamin paku ngono kae lho. Bawa Setia Tuhu ora apa-apa. Tengane kok gawe nganu dhewe piye ta? Ayo sak gelem. Yo karep. Karep. Pamin paku nimasita asih. Ngono kae lho. Ato truntut. Tansa. Kok ora sambung. Arang peloke beda kok ya reng kira. Wis terusno wae yuk. Piye ta? Wis terusno wae. Ya wis jenengan riyen. Apa lho? Jare kan ora nggo bawa ya wis ora nggo bawa wae ya. Yo, golei. Nurut banyak. Golei sing kaya apa? Bye.
sak dina kok saya lemu iki. Ayo bahagia. Oh iya. Piye ta? Sapa sing marahi kowe bahagia? Ayo kayak tunjung wae ya, Tru. Aja. Ya jenengan niku. Oh ya. Ya iya. Ora apa. Ora ya. Nah aku etol wae nganti kaya ora ono sing gelem karo aku. Oke. Wae kancur kaya ngono. Ora aku ya meng guyon. Engko ndak baper engko tekan ngomah terus WA. Piye? Ya kuwi. WA-ne piye? Ya sakarepmu. Ya tak. Bola bali yo ki Yusuf. Aku ki seneng gawe rusuh, mergo kan wong kan ono beberapa kan manusia itu terbuat dari tanah, ada beberapa yeah. tipe-tipe tanah. Sampean nah, terbuat dari tanah? Longsor, mergo okay. aku seneng gawe rusuh. Oke, okay, oke. Okay. Nah, aku seneng isro. Nah, aku berarti terbuat dari tanah. Sengketa. Kok iso ngelek napa? Apa itu? Emosimu meledak-ledak ya. Nek kaya Mas Sulis, Mas Roni ngono kuwi terbuat dari tanah kuburan. Merekane. Lah napa? Diwedeni wong akeh. Oh iya, bener leres. Bener. Nah. Kayak tak yo gur pawakane to. Tembak niken. Nek kuwi kuwi nek kuwi terbuat dari lendut. Lendut? Lek napa? Pak Isa. Lah lendut kan arep dibentuk kepiye wae iso. Oh, ngono. Rina wangi. Loh, matur kidalang. Ya. Yusuf kah? Heeh. Matur nuwun, Dik. Dewi Megape. Iya. Matur nuwun, Dik. Wis. Yo ora apa-apa. Ayo. Wis saiki areng opo? Ayo neruske tetembangan kegendingan. Oh iya. Iki karang golek karasi nyetel sitra jebule. Tak kira ana telepon mlebu. Iki mau ya ana request sing mlebu ning aku. Oh ya, ya dipinangkani. Heeh. Wong iki mlebune ning WA. Oh ya. Saya tak golekane. Iki assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bengi iki mayang ana palian. Anu nggih. Nggih, salam kagem Mbak Liliawati, sing penting do sehat untuk pengrawit presiden. Gak bisa saya sebutkan satu-satu, sing sehat paras untuk semuanya, amin. Saking Mbah Sumar, oh iya. Kabeh selamat, iya. Matur nuwun. Iki njaluk apa? Iki njaluk langgam ngenteni, oh iya. Mbah Sumar, haa. Udah Mbah Sumar ngelepak, oh iya. Mbah Sumar perebutan, haa. Iki kudu dipinangkani, oh iya. Sugeng dalu Mas Das, sudah selalu lancar gini kula saking Andre suruh lanang berkah kagem sayanipun nyuwun podang kuning. Wo nggih. Iya. Iki men minangkani podang kuning sapa? Panjenengane Mbak Yuku sing bagus dheweke, sing ayu dhewe. Mbak Yuku sing ayu dhewe sak sak apa? Sak SMA 2 Pelayan. Wo. Lah kok iso? Lah SMA 2 Pelayan ki lenang kabeh kok ya. Ora ono sing ayu. Lah iya ta. Ayo, Mbak. Mbak Marwiyanti ya ya. Kapureh Jumena. Oh iya. Mbak
Hah? Ayo iki yo. Iya. Yo, heeh, Butarni. Iya, jumeneng Butarni. Iya. Ora sida Mbak Yanti. Iki genti sing saka kono. Iya. Ya iya mulane kuwi. Ayo Butarni, jumeneng Butarni. Ayo Butarni. Ki ayo iki lho. Iki lho 50.000, iki lho. Ayo Butarni men. Alah Bu, wah mbok yo mbok men Pak Ipong ki semangat. Ayo ayo. Iki mbok rupo ora mangkat, mbok rupo ora mangkat dadi. Sampean kudu ngenteni Bu Yatira. Iya. Ayo ben wong tua tak deg-dege. Iya. Aku ndek fotone. Foto apa? Ayo kuwi engko tak dudohi ning kono. Oh iya. Dalang ki nek rusuh ya ngono kuwi sok. Kuwi kandhane aku. Syukur ora. Kandhane aku ki terbuat dari yo, tanah longsor. Yo sing 50. Eh? 50 endi? Ha iki. Kedah mriki kudu rene ngono. Diolor sik. Wah jan wis ora. Sinten iki ya rusuh kok iki ya. Lah diwarai kok. Yo jare tergantung lawane ngono kae. Ha iya. Ana podang kuring Bu. Sampan kan senengane sing sak podang-podang ngono kuwi. Iya. Wah Pak Pardi iki warak dihibur kok senane longsang langsung. Wah. Ngapa? Aku truk. Ngapa? Wah, kowe nek ngerti Pak Dri Pardi kuwi ngapa? Le ngalem Butarni nek pas ora mayang. Iya. Sapa kuwi? Mas Pardi kuwi. Ora apa-apa nek ming ngalem iki. Ndir ora ngrasani elek. Weh, lha kuwi ngalem duweni atur tentu e. Apa iya? Heeh. Ya syukur nek duwe niat. Wes ra ndene niatke jenenge ra sehat. Heeh, mulane kowe. Heeh, ayo di bawane Bu. Iki iso jam 2 santai wae, rampunge setengah 5. Iya. Pamundutan saka kene. Karang aku mayang rene dhisik iki rampunge jam 2 kok ya dadi. Ngopo wi iki? Nah, apa iki minggune legi puang-paingan paing kok bendina. Natyan bojo temon peksi. Wah. Pripun Pak RT? Pak RT langsung senyum-senyum. Anggeramu nih kakak ngono lho. Alus manis. Torembra. Ya iki gul-guling Ansor Laras. Lah iya to mulane kuwi. Di ku
klebon kewan. Nyanding. Nyanding bisa tadi. Ayo lek. Ya, ayo. Esa awan langsung sragen. Ning saka celuk. Ya. Esa awan ning omah. Iya. Mama, mama, mama.
Njih Mbok Dhe, moga gek lenggah. Alon-alon, alon. Dipadosi tekene wau teng pundi? Ayo, aku yang mengguyon. Ayo, konjur pangapunten kula mesen saged. Ayo, ora. Nah, ya, apa neh iki le? Wah, iki aku kangen banget. Apa? Bulia. Oh iya, aku wis yo ya. Suarane lho ora kok. Wah, wis ora. Wah, ya ya. Iki lho. Bulia ngopo iki suwe ora tau ngrungokne kutut nanggunge Bulia. Oh ya ben di saiki weh wilujeng ambal warsa Bulia mugi-mugi pinaringan sehat rezeki kang lancar panjang yuswa. Nggih amin matur suwun dolanipun Mas Dan. Nggih ingkang kaping pinten? Nembe kaping 18 taun. Nika nika. Nika lare mbling nika. Iya. Wah, kagem hadiah ulang tahun panjenengan. Kula aturi nembang apa kutut nanggung komplit sak bawane. Oh iya. Yo ben niki jenenge mboten hadiah. Nek kaya nek outbound ke, kamu saya beri hadiah karena kamu telah melanggar peraturan. Hadiah apa? Push up ping 10. Ha, niki tuh seringan niki mung nyewanten. Iya, mangga di kutut manggung sekalian bawanipun. Ya. Wah, apa kae? Selendro napa peloknya Mas Da? Selendro mawon. Oh, kacunge ngelendi. Iya. Ha iya, nglenyer di Mas. Iya. Sinden ki saya wengi saya ngelendi. Iya, kena angin iki. Ha iya, saya esuk. Saya nek wis esuk puret. Ha iya. Ya, mangga Bulia. Ayo Mas Ulis. Kiwari arep mbecekke sarira. Oh iya. Ayo kiprah. Pareku tutte. Ayo karang kene arep nang kamar mandi ngono ki. Kiprah Prabu Kulono Sewandana. Iya. Ringan
Iya Mas Ulis. Mangga. Ala mangga. Astagfirullahaladzim Mas Ulis. Jo aku to. Mas Sinten. Mas Ulis ge mawon. Mas Ulis. Gentenan Mas Da mawon. Wah, lho mung usah yo aku lho mun bola-bali di mangkak. Okay. Sore sore nyala. Bapak tutup manggung. Karena dewe kan pakan pakan ono. Wah lek karsi nuduke filme anyar. Oh,
3:06. Oh iya, iki sing 6 menit arep nggo apa? Nggo ngapa-ngapa kena. Oh iya. Oke nek awake dhewe iki wong freelance, wong bebas-bebas ya. Iki gandeng isine waktu 6 menit iki dienggo lewong. Oh iya. Ben ayo. Ayo yo sindenku do ngate kabeh ayo yo. Ayo yo ayo. Iki kabeh. Iya. Lewong dijadelke, oh iya. Wonjeng nderekaken Mas, matur sembah nuwun. Wilujeng rahayu. Wonjeng nderekaken. Nggih. Wis sekarang kene dhewe iki wis gedhe bali. Ha iya. Ayo ana lewung. Oh iya. Ayo pol dibukani. Yo. Ayo wis ngaten. As, as, turongo, muto, hehehe, ah, piak, as, as,
Os, os. Ayo, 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 ayo. Awas. Ayo, ayo. Uyuan. Aja sindenku gak dolinggo, aja gak dolinggo. Ayo, sowan bapak tro. Ayo, kain doro janaka karo sinuwun. Ndoro pati arep budal ayo diderekke. Boyo, ayo. Tunjong tratepang. Yeah.